Ya, ini cakra tengah ada. Oyah Moto Jan Pro Adi. Cakra Indonesia. Peteng rasane hati kananda seni pilihan hanyawa aku kowe lapo katresna Nemas wong ayu tak jalo ojo selek katresan tresno kuwe akeh pacoban harapku meko ngendi katresna iki yen kok aku sritamu rati akoni senadyan donya ra iso nampa bakal tak joko yen urung kebiasa mereka kuwasa Mas kowe sing tak sayang kalilo aku kudu kelangan Mas mesti kaneng api tresnaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ing asmara kuat ati kawula anggon kula lampur tresno datang kendhat saking coba tarewangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Kang Mas kowe sing tak sayang kalilo aku kudu kelangan Dimas mesti kaneng ati tresnaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ing asmara kuatno ati kawula anggon kula lampur tresno datang kendhat saking coba tarewangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji
tresno iki abadi